Halo sugeng izin ngabasa bagi malih kalih kula Farizal. Waktu niki kula lajeng ngaturaken pawata bebekan daran bergizi utawi MPG Pati ketika pamata jangkepipun. Program daran bergizi gratis utawi MPG Pati Jawa Tengah tasih kandhangake. Salah satunggalipun sekolah ingkang dados sasaran program punika inggih menika SMP Teluk Pati. Ingkang unik, MPG sekolah punika wonten lawuh khas Pati. Inggih menika Bandeng Beto. Program daran bergizi gratis ing Kabupaten Pati, Jawa Tengah menika katindakake kangge sekolah tingkat menengah pertama kalebet SMP Teluk Pati ingkang melu nindakaken program ingkang dipunisasi dening Bapak Presiden lan Wakil Presiden Bapak Prabowo Subianto lan Bapak Gibran Rakabumi Raka. Laksanaan daran bergizi gratis punika dipunwiwiti sasampunipun salat dhuwur berjamaah. Inggih menika sekitar jam 12 waktu Indonesia Barat, sedaya siswa dipun kepalaken ing lapangan kangge pembagian sekolah daran bebarengan. Para siswa lulusan saking saben kelas dipun paringi tugas jupuk daran siang bergizi gratis kangge dipun bagikaken. Adapun menu daran siang punika inggih menika sega putih, sayuran kanggo siswa. Para siswa bisa pemanggih bilih daran ingkang dipun sajikan kangge daran siang punika enak. Pemirsa, dados menika berita program daran bergizi gratis ingkang kadados ing Pati Jawa Tengah mengatakan bahwa ingkang sakit kula aturaken kula Farizal pamit.